Ya eh Ya. Ya, ya. eh ya ya. Oh, ya. Oh, ah. Lo, ha, Oke. Yo. Oh. Yo. Ya. Ha ya. Oke. Say, ah, oh. Yo. Ya, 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 ya. Ya. Oh. Yo, ya. Oh, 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 oh. Ya, ha, oh, ha, Ya. Ya. oh, ha. Oh, oh, oh. Oh, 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 Ya, ha, oh. Oh, Ah, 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 Yo. Yo.
akan segera hadir menghibur Anda semua. Gua nongen nek rupane elek ning tumindake sing apik. Wes penasaran silahkan disaksikan. Bus. Iki Ganong Laka ning Tlatah Ngayojo. Anane wong siji. Jenenge anak desa. Anak desa. Oh, anak desa Tulen. Heeh. Nek disingkat Andes. Andes. Kaya wedang putih. Ades. Air mineral kan ono Andes. Zo. Heeh. Wonge iki alon-alon. Soale sinambi golek sedulur. Ya, oke. Yuk. Oke. Wis ketok ngarepe, raine. Topenge. Heeh, sirahe ya wis ketok separo. Wis. Jelas wah sing ngarepe pawakane sport. Heeh, dina-dinane nge-gym. Sik. Yo. Heeh, ya. Oh. Ah, ah, monggo sugeng rawuh Mas Andes ya. Wah, rapi banget. Ya. Oh, siap. Ah, ya. Hey. Ah, oh, ya. Oh, yuk. Oh, ya. Ah, hey. Asik. Oh, ya. Oh, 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 ya. Oh. Oke. Oi. Oh, ya. Wes. As. Ha, ho. Ha, yo, yo. Oh, oh, yo, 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 ya. Oh. Iya.
kandhani. Saya nunggunya nunggu penter. Iya. Mabuk enggak? Mabuk Wiki, enggak? Wah, mabok ya teol. Pundi niki larene? Mana? Mana ini Napa dedek kipas yang kipas ngono? sudah ditugel mau? Heeh. Saya ditugel apa nih? Saya mana itu? Pundi niki? Oh itu. Sing di Itu. apa? Di sono. Ora tutu ta iki. Dek. Lho. Malah Nona. Alah, nama? Nama lu? Aprilio. Sinten, Pak? Aprilio. Namine Aprilio. Nggih. Tiange teng Jakarta. Ning kene terus dicopet ya. Kok juk wong ning kono juk. Nek ning kene iki piye? Lah kira copotan ngono. Lho coba gudule. Dadi Ayo. mak kula sepet kula teng mboten mriko ngono. Copot. Dineke. Ya wis. Heeh. Iki endi to? Ora metu ya tak Cik. anu. Koyone gek bar copet iki gek Sing pundi, loro Pak? kok. Oh, sing wedok niku. Ujuk. Sik tenggone met, udah tekan kene. Napa? Dik Mumet. Oh, nggih. Dicik tasih Mumet bar ditukul mah Mumet. Heeh. Ya udah, saya doakan semoga jadi anak yang bakti dengan orang tua, Amin. rezekinya melimpah, Amin. sehat selalu. Amin. Lah ngono to, Met. Nggih. Awak dhewe iki ndongake wong supet ya ngono Lah kuwi. iya manjur ora? Perjuangan sebagai Perjuangan. anak lelaki. Iya betul. Kaya ngopo rasane bar disupet ki ya ngono kuwi. Upo enak inis. Ini gudule. Lah piye Nggon aku kuat 3 dino. lah kok iso? 2 dino tak gebat ngon. Yes, melentuk gendelen. Wong kowe iki ya aneh-aneh bar supet kok badminton bareng. Kancaku ajek badminton. Lah piye? Kamu kan nganu wis sembuh urung? Heeh. Aku yang ngomong wis. Heeh, langsung. Langsung aku badminton nak ties. Iya. Ties lawane wedok, Men. Heeh, piye? Wah, yo langsung ngono. Buka semangat. Langsung semangat gali kok ngono to aku, Men. Doke gede. Iki lah iki lah. Lah iki. Lah iki. Oh, nggih. Udu. Lah iki Nggih, Dek, Aprilio tak dongakno muga-muga tambah gede. apa kan Pikirane. pikirane. Ya kowe. Ya wis, awak dhewe wis dongake ya Nggih, wis. Heeh. Kudu menghibur masyarakat Menghibur, kene, heeh. masyarakat Wijilan kene. Wijilan mriki. Awakku yo pernah main ning daerah kono kuwi, Met. Napa? Kono kayak kandang sapi ngono. Kan ngoroki tletong apa? Lah piye to? Jane Aku ki raos kletong. Walah. Tak idoni tak Ugano. Ayo. Wireng ngono. Lah iki bibit-bibite iki ono. Sing ndi? Iki paling subur iki. Kok iso? Iki. Sing Lah iki paling subur. Kok iso Iki subur? termasuk nek wis gori saking matenge kok. Heeh, garik tibane ngono. Apa piye? Ono. Apa maneh? Sing kat biyen yo ono yo iki. Kat biyen dadi rese, ra mundak meneh. Kuwi prihatin, Dek. Prihatin. Prihatin. Iki kok ngarepe rada gedhi, Wet. Napa, Nah, Nek? iki. Iki Sing- rada gedhi, iki? rada apik iki. Oh, Iki eh. rada apik. Hah? Sing rada apik endi? Sing iki. Iki lumayan lah. Ayo koemu, ayo. Kuwi iki sing ana nek bojo mesti bojone gal kuru. Lah ndi? Iki. Weh, Ya. kok iso? Iki Iya. ganas iki rupane Ganas ya, iki. mbok gajak kowe. Lah, piye? Bojo karo kowe. Ah, blas-blas entek kabeh kae. Wah, Ayo wah. kerja ora? Takon. Ejal. Iki Galak ya tenan iki. Galak iki. Heeh. Udune iso dipagri ngono iki galak. Lah kok iso? Aku tak pagri nang dino jepot ra Lah, kuat. Wong ngono dipageri ya Ora tetep. iso, Bro. Go seling iso ora? Hah? Seling. Derek itu. Derek itu. Ayo. Yo. Saiki Heeh. lagune wis Met. Lagune, Lagune yo, wis, heeh. heeh. Iki kan lagunemu bapak-bapak ibu-ibuke do Heeh. lagune Jawa. Meres PKK. Ora mak idoni malah wah. Lah tak Kok kira. iki lan Jawa to, Met. Heeh. Aku yo tak jaluk tombok kangen tak Tombok baleni. kangen, yo. Sik tak ral sik, Met, ya. Ya, heeh. Heeh. Wes. Oh, sing donga iki tenan iki nek ora tekan jerone. Wah, aku langsung. Sing apik. Al-Fatihah bareng. Bapak Alfa. Sepi rasane waktu biyen ucul dhewe nglangut terus eling kancane. Ayo Met. Ayo dhuwur. Zaman semono yen dolan rame-rame guyub rukun seneng atine. Luar biasa. Ngene ya, Mas ya. Ayo. Kita iki ayo karo kok Mbak Bang Wedok. Karo Niki, niki, niki.
Apa kangen lagi deh? Beksa wiji madul Indonesia. Sajase. Kene. Bravo, bravo, ayo. Hei. Raja lali. HP Pak. Lali ya, Pak. Bolong. Peduan. Oke, atur nuwun. Berarti 51. Ndi, Bu? Mau, Bu? Urung oleh pisan ya? Urung pisan. Aku wis nyanyi to, Men. Gantian kowe sing nyanyi. Aku nyanyi. Aku tak bubar kabeh ora nek aku Iki tak nyanyi. kena gone kabeh. Iya. Ayo. Yo. Ayo para wanita, kita tandur larian. Ayo. Supaya Tandure bisa lemu-lemu itu. kaya bapak ibu Ning ning maton ping 3. supaya tandure bisa lemu-lemu. Ayo. Ayo, toto. Pak Komandan sampun Ayo, nyempret. set, ayo. Yo. Ayo. Yo. Iki baris. Heeh. Ini, ayo baris. Ayo, ayo angel munggah. Abotan. Ayo, tangi po. Tangi. Ayo, ayo Mas Peno. Ya ayo lu. Nek Malah wong angker
Cilik banyak bergerak. Ben tambah kuru. Men tambah kuru. Meloni kene. Sik met, tak tes sik met. Baris 2, baris 2. Heeh. 2 Mbak, 2. Sing gedhi karo sing gedhi. 2. Sing cilik karo sing cilik. Tengah. Ora ketok mendelep. Kene. Rada geser kene ora. Ayo, set siap-siap. Dirungake. Oh, iki met, angine teko met. Lha apa? Ini. Ya. Megar. Assalamualaikum. Hadir. Hadir. Lah piye? Idoni. Ayo. Iki dirungake. Saka ngisor sik. Ngene sik. Kepiye to? Wong Ayo, Pak. Ngriati, Pak. Ayo. Siap-siap, Met. Mudhun sik. Set. Mudhun yu. Kudu neng aja mengke. Ngene. Sikile pekekeng. Nah, sik tak cek sik, Met. Cek apa? Lho, kok silit pitike ilang siji? Lah piye? Silit pitike. Kowe brodoli, Des. Iki dodolimu. Nanti ilang ora? Silite Met. pitik. Ayo. Kok brutu ya. Oh, iki wis iku iki wae merek banter. Oh, kita tang. Aja ti, Mek. Ayo. Lah, sikap sempurna. Senyum yo. Dites untune sik, Mek. Dites Berarti saka siji, Des. saka siji sik. Heeh, ben ketara. Nah, iki. Eh. Kene. Des. Nun. Untune sik maju kowe, Des. Iya, meneng ae. Ayo kowe kene, Mek. Kowe milu aku ya. Oh iya. Senyum ngono ya. Senyum set. Kowe ngomong kono. Senyum ngomong nyong ya. Ki piye to? Maksudnya kowe senyum dalem Oh. kene lho. Hei, kowe akon kene nyok. Ayo, senyum, Mbak. Nah, ape. Guyu le. Guyu. Ya weh. Kene. Ki beda, Met. Sing loro beda, Met. Kon ngene, Met. Ngono. Oh, kukur kono. Ya. Sing loro biasane rada gatel. Ayo. Kukur. Kepalamu Sik ngono. Sik ngono. Di ngene, Mbak. Lah wong ayu-ayu ngono. Ayo. Ngene. Ayo, riko ngono. Sik. Ayo. Siro lupat. Sik. Ayo, siro. Nah, sip. Sik iki beda meneh, Met. Jam ki piye? Iki beda meneh. Rada ngegol apa piye? Ora, iki tangane rada sing rada ora Ngeteng-ngeteng ngene. ngono. Oh, ngene. Jadi kan iki ana gerakane ku, Met. Oh iya. Seko Ji, heeh. Tilitin ki ono, kok dadi gerak, Met. Yo. Ayo. Ayo. Tangane manam jupan. Tilu. Nah. Sing iki sing terakhir kan rada abot, Met. Ngentut Men wae. olahraga, Bulat mundur, ngono. Nah, iki, Met. Ngono. Ayo kok ngising ora kuwi. Oh, Sing Yo. iki rada angel, Des. Ayo. Wong ngono iso blok ngono. ora. Wabot teng. Ora wis tak tenang kok. Ayo. Yo. Ping pindho. Siro lu. Ayo. Kene, Met. Ngandane siji ki rada Aku angel. wedi iki. Wedi ati. Wantil aku kontal lho. Ora, ayo. Mana pindho? Siro lu. Siji. Ayo. Ayo. Ki aja delok kon dongkrak apa piye ta ya? Jograk padhe. Yo, siji, loro, telu. Satu. Ayo. Ayo. Siro. Ayo. Menurut. Siji, loro. Set, Hah? ayo. Sing siji wegah. Wegah. Peceret. Nah, oke ya. Saiki tak tung gendang. Tak tung gendang. Nah ya. Ayo ibu-ibu Oke. RT4 kekompakannya yo. Oke, saka siji. Tak tung gendang. Tak tung gendang esek. Tak tung tuwel. Tak tung rumbut. Oke ya. Yo. Oke ya. Sik. Yo, dites. Manam dopan. Sik tak gendeng. Tak Ayo. tung esek. Nah tung tuwel. Tak tung rumbut. Ayo. Sik. Hop. Nah, Iki kok wayu-wayu angel to, Des. agak saya gede-gede mburi gue. Wes bener iki sapi to, Met. Heeh. Dadi engko ana gerakane, Met. Tak tung ngene lho dadine. Tak tung dan tak tung isik tak tung tuwel terakhir, Met. Rumbut kenapa? Ya. Ayo, heeh. Ya, tak tung. Heeh. Dah, cet ayo tak tung. Ayo ibu. Gendang. Ayo. Tak tung esek. Tak tung tuwel ayo. Ah, nggih. Sik. Ki pancen sing tuwel-tuwel karo berat-berat ki angel kok. Wong kok tuwel-tuwel. Ada Met. Ya wis. Met, dibantu kowe, Met. Heeh. Kowe sing nyanyi, Met. Aku tak ning burine, Met. Tak senenane, Met. Ayo. Nyanyi kowe, Met. Tuwel-tuwel. Piye? Piye nyanyine apa? Basae. Ayo. Piye?
Nyanyi kowe apa? nyanyi dhewe. Oh ngadeg dhewe aku. Nyanyi dhewe kok nyanyi dhewe. Ngadeg sik. Balonku adalah lima, rupa-rupa warnanya. Kok iso? Aku nek sing plenthuk Iki nek balonku ada 5. Heeh. Nek joget ra kok Lah ngono. piye? Ora ngene, Met. Lah piye? Ngono malah payah. Aku seneng sing mentul-mentul kok. Ayo, nyanyi, Met. Biasa, ayo. Ayo. Kidul kae apa manuk Baladewa, pakanane apa onde-onde Jawa. Ayo para kanca Mari ngadeg. ning agama Ayo. ben uripe ayo Duduk pemain. Ya. uga mulya. Kidul kae apa manuk Baladewa, pakanane apa onde-onde Jawa. Ayo para kanca taat le agama ben uripe ayeng tentrem uga mulya. Dangdut jentak. Wop. Ah, Weh, beneran kowe. giliran aku. Ayo. Ekstra ya, Met. Iya iki. Biyen telek bodol. Sapat. Ono duit cek nyuruh. Ya, cek Met, tak lebok iki ndak ilang. Iya. Iki do gradel iki. Yo karepmu Dik. Lumayan. Ayo, Yo. sap. Sing ngono. But, Apa? omek silit budi Kang. Yuk. Yo, Apa lagu ini saya, Met? ya? wayang ngobrol apa? Yo. Ben semangat. Ada lumut. Aja kepen juga tak aku ra iso. Lumute kula mon tak kosoi, Pak. Ayo. Yo. Ayo ucapkan assalamualaikum di setiap pada pertemuan. Jawabnya waalaikumsalam. Itulah tuntunan agama Islam. Ucapkan assalamualaikum di setiap pada pertemuan. Jawabnya waalaikumsalam. Itulah tuntunan agama Islam. Arep. Aku rasa ngising to, Met. Darani nyanyi karo jogete ora ngeden kok. Gantian. Kok panas barang sampe akon. Ayo. Gantian. Bisa naik di rampung nih. Ayo. Heh. Ayo. Bisa. Ayo. Ayo. Capek. Sampai. Mau ono lagi nih, Met. Opo? Adikku. Yo. Adekku yang ku sayangi, Asik. apa yang kau tangisi? Mari kita bersama menari lagu yang menarik hati. Soleram. Tangan gitu, hei. Soleram, ada yang manis, ada yang manis. Jangan dicium sayang, kau dicium merah bibirnya. Kok Lagi ono model rock ya. model rock. Rock yang Iya. baku. Balik. Ah, Oh, iki wayahe awak dhewe luru dhuwit, Met. Wayah awak dhewe luru dhuwit ya, Mek ya. Nek oleh. Oleh. Matur Ayo. suwun Bapak. Iki wis libur, wis ngene-ngene iki. Ayo, Met. Ya. Wayahe dhewe bekerja. Heeh. Ya to, Met. Ngene iki ya, Met, awak dhewe iki menghibur bicarane to, Met. Ibu, seket, Bu. Aku kita mampu duit. Mampu duit. Nah, udah. Duit iki mambune apa? Apa? Mampu telek apa? Ora, rada-rada nganu, rada getir. Iya. Berarti wis terakhir Iya. Yo. Hati ya, Mas. Hati, Mas. Iki jalan tiga ya. Amin. Iya. Yuk.
Sik gamel ki njuk piye kuwi? Sakarepmu sing penting duwe. Gek dok piye kuwi? Iki lho, iki lho. Iki lah, pet, oke kopet lah. iki. Heeh. Komet. Ila. Kita cilik. Oh. Disusul mbokmu, Des? Heeh. Iku digawake apa kae? Ora sih mbok kake kacang. Rangsum. Oke. Ya alhamdulillah. Matur suwun Ibu Kajeng Ibu. Non. Ngenai wedi aja wedi, Dik. Mboten pun jinak kula. Ayo. Oke. Ayo ngene. Ayo. Keno ono neh ibune kae. Yes. Oh bener dikembangi ndak dirusui tuyul. Iya, terima kasih Bu. Berkahnya Ramadan. Kok Ramadan? Berkahnya Fitri. Ya Ramadan ya Fitri. Des, THR. Wes oleh sekarung. Hoi.